Aku ngantuk nih.
apa kalapa kang maksimu dong salukune lale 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 Hey, hey.
witeng klapa kalapa kang makse mudha sabar ngenteni kowe pegatan witeng tresna mas saka kulino saya suwe aku saya tresna
nggih rondo gantungan sampun dipun aturaken. Janur gunung ukuran bunder pinula aja jagung sampun ya Tiga tahun ini
sagung ngenteni kowe lan aku muga dadi bojone ra kena prawane tak enteni landane. Wes ndak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi randha. Janjiku biyen aku sagoh ngenteni kowe lan aku muga dadi bojone ra kena prawane tak enteni randane. Akan beliau jeng rawuh Mbak Yuwakiem.